Piye hidung belang iki, Pa? Ya ngopo kowe ora luwih cepet kenalke ning aku. Dadine papa iso langsung ngomong nek papa kecewa. Hah? Aku kecewa mergane kudu nglepas ke anakku wedok kesayangane papa. Ih, Papa ngono ta, iso wae lho. Yalah, untung tak kira ngopo lek. Sik, rupane kaya bocah ingusan kaya ngene iki. Nani? Sik, Pa. Dadine Papa setuju apa ora ta jane? Sing sabar. Hah? Wis ta, tunduk poin wae lah, Pa. Oke, yangmu belang emang ingusan, tapi outfitnya keren. Yo pasti dong, oh. Walah, Pa, tak kira ngopo. Sik dilut papa ning toilet sik ya. Iya, Pa. Oke, yang bapakmu angel ditebak, jan asem tenan kok. Lah ya ta, dinaik turunke emosi awak dhewe terus ket mau. Lah yo to. Jan, dadi calon mertua wis laknut. Hah?